ana wong telu sing cilaka aja meneh kok mlebu ambune wae ora entuk. Ngeri ora iki? Ngeri. Ngeri muga-muga ora sampeyan kan. Lah sinten niku al awalu? Mula nek cinta kepada dunia aja terlalu, donya niki aja digokke ati, gokke kene wae. Nek wis ning kene kok ana sing butuh keke lomo awake dhewe. Allahumma katamu nek cinta iki aja berlebihan, cemburu oh maaf karena aku takut kehilangan dirimu. Wes ora ono dendam balik meneh aku padamu. Nek jenengan rasake nek nyoto Gusti Allah ngapura dosamu engko iso ngrasake. Masuk Aiko. Oke, masih. Piye toki? Da Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab banter didongake panjang umure. Barokah rezekine. Ayu pacare. Tenang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wa'dah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, hadratal mukarramin, julasail ulama, al fudala al kurama, wal umara al a'izza, wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu sumanding kitab suci, ingkang minangka dados saka guru cagak-cagaking agami, kalangkung guru kita ingkang minulya, panjenenganipun Rama Kiai Haji Amin Budiarjono. Para yai ingkang rawuh muga-muga pinaringan panjang umur panjang yuswa. Saged nuntun kula panjenengan sedaya sakeluargane muga-muga sedaya saged mlebu swarga. Para sepuh ingkang kersa lenggah rawuh sedaya ingkang lebda ing kawruh. Pangban pangbating praja satriyaning negara wonten laladan keluan punika. Sedaya ingkang berbudi bawa leksana rencang-rencang kula, sederek-sederek kula, khusus bagi cewek-cewek manis yang saya cintai dan semoga ada yang mencintai saya. Teman-teman saya remaja-remaja Islam, Karang Taruna, Gandrung Mania dan semuanya, semoga selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya pertama dan yang paling utama, mari kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bu, kira-kira nek ana wong gal dino ngirimi beras karo jenengan seneng napa mboten? Adik-adik nek kira-kira gal dino ana sing jatah udut seneng nampak mboten? Iku lagi ngel dino.
tapi awake dhewe setiap detik diparingi nikmat kali Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya setiap hari, tapi setiap detik kita menikmati rizki yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Maka wajib kita bersyukur kepada Allah. Lisane maca hamdalah, atine seneng bungah golek barokah tombo manah. Muga-muga selamat donya ila yaumil kiamah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Aturaken dateng junjungan kita, pepunden kita piantun ingkang paling mulia, ingkang sanggup maringi tetulung dateng kula junjungan sedaya. Wiwit jagat raya ngalam padang ingkang kita panggeni punika, ngantos dumugi ngalam kelanggengan, sedaya mangke sowan ing ngarsanipun pangeran. Muga-muga sing do kangelan gelem selawatan mauludan Kanjeng Nabi nyatet jenengane sing bakal entuk syafaat pitulungan. Amin Allahumma. Jujune kula jenengan dadi umat Nabi Muhammad. Sawingi kula jenengan sedaya sami bareng-bareng nglakoni poso. Poso napa mboten? Poso dina napa beduk? Sing ngerti sapa wong iki ibadah rahasia kok. Tipaso muni lemes ida itu jebul ra poso kang iso. Tapi gandrung mania insyaallah poto poso sedaya. Lho wong sing poso ketok ning burine. Nek wis bodho ketok buktine. Bar ngibadah poso sewulan muput ketok apike. Bakal dijanjeni kali Gusti Allah. Napa? Di ngapura dosane dibalekke meneh koyok bayi sing dilairke. Allahumma. Nek niki sampean kok ngrasake berarti posomu ketompo. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikane kenapa kok dibalekke koyok bayi sing dilairke. Api cah cilik, api bayi niku napa? Setunggal mang titeni. Nek nyoto posone awake dhewe ketompo, bisa balik kaya ajal lawase meneh. Kaya cah cilik. Cah cilik niku napa? Siji, ora duwe dendam. Niku cah cilik. Ancen kadang gontok-gontokan srek atine. Tukaran karo kancane, tapi ora let suwe balik meneh
tanpa ada dendam di dalam hatinya. Betul? Maka ketika kula jenengan, Gandrung Mania, hilangkan semua dendam di antara kita. Tiada dusta di antara kita. Maka akan kembali Idul Fitri, kembali suci, koyok bayi, api bayi orang duwe dendam. Sekarang Idul Fitri, hilangkan semua dosa, hilangkan semua kesalahan di antara kita. Halal bil halal, kabeh wis ora ono, kembali podo sedulure, guyub rukun podo awake dhewe. NKRI, NKRI, selawatan, bertaubat, Gandrung Nabi, Pak Kiai. Yang ini gering sekali dong. Allahumma sholli ala Muhammad ya habibi. Ya rusul. Ya habibi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawulan jenengan Gusti Gandrung Mania, jenengan ngapunten dosane, dadosno anak generasi ingkang soleh solehah, kembali koyo bocah cilik, hilangkan dendam, hilangkan dengki, srek karo sedulure, guyub rukun karo kancane. Kancane seneng napa mboten? Inilah surga. Wis dicicil ning donya. Akeh kanca, akeh sedulure, padha awake dhewe, sak Indonesia sedulure. Sak keluan. Kaki kungli. Kampung Kidul Kulon Kali. Muga-muga entuk barokah. Sapa wae, apa nang wae, sing hubungan dipencroki Kanjeng Nabi entuk barokah ilang dosane, subur makmur bumine. Amin Allahumma. Apike bocah cilik, bocah bayi ora duwe dendam. Mula nek nyoto awake dhewe di ngapura dosane balik kaya cah cilik melih, berarti ilang ning jero atine, srek karo kancane, wis ora ono dendam balik meneh. Aku padamu. Sholli ala Muhammad. Yang kedua, titik aneh api bocah cilik melih nek jenengan rasake, nek nyoto Gusti Allah ngapura dosamu, engko iso ngrasake bocah cilik melih. Api napa? Cah cilik niku ora duwe maneman. Masuk, Aiko. Oke, masih. Sholli ala Muhammad. Piye toki? Orang duwe iman niku cah cilik. Ana pedagang liwat, cah cilik urung duwe dhuwit, wani nyelokke kok. Lho nggih napa mboten? Lek tumbas urung duwe dhuwit. Sing muni sing ngakon utang sapa? Sing ngakon utang sapa? Sudah ala Muhammad. Apike bocah cilik orang duwe iman. Lungo ning parang roh mainan, jaluk ditukake mainan, jaluk tukake dolanan, begitu tinggal dolanan tekom kan omah dibanteng dier. Eman apa mboten? Ora eman sing eman maane. Nah iki rego 150 yo nek. Ngene apa mboten?
Bocah cilik lek jajan ora ono jenenge ngirit. Eh duit 10.000, ge jajan 2.000, sing 8.000 di disimpen ditabung. Ora ono bocah cilik ning. Nek ono bocah cilik ngono kuwi, berarti wis tuwa. Sholala Muhammad. Dadi Gusti Allah ngapura dosane kembali kaya dilahirke, kembali bocah cilik mleh. Rasakno siji, ora duwe dendam, ora duwe rasa srek karo kanca, kabeh bareng iki sedulure, loro ora eman karo kancane. Mula wong Jawa diatur karo para alim ulama, wali songo, nek bodho lomo sedaya, sakanane omah ana panganane. Nggih napa mboten? Sajek jumblek mati ngadek ora tau newan-wani mangan. Begitu bodho nah wani dolomo urung bodho we lomo ana anak munjung wong tuwa nggih mboten ana mantu munjung maro tuwa besan munjung besane kono ngeh ingkung kene ngeh ingkung penak nampa baleke mumet PKH cair 600 balik dhewe balik meleh wis ndak meneh ora apa-apa entekno nentek engko bakal ana amin Allahumma sekarang diri kita ijin duwe dendam apa ora Singapura dosamu balik kaya aja lawase dadi kaya HP di refresh meleh wis kaya pabrik meleh tanpa noda amin Allahumma amin orang duwe eman wes kancane teko mangan kabeh termasuk sing orang duwe eman guru kita udut terus orang eman sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad mula orang eman sing jenenge sifat lomo besok ngebokno swarga mati muda kroso loro mergo napa ora terlalu cinta kepada dunia wong mati kuwi loro dijabut nyawa kuwi loro sebabe napa barang kantil dijabut kuwi mesti loro jenengan nanti ngertos barang kantil dijabut tau ora aja sing ora-ora dimukiti sebentar, kamu punya kuku gak? Kukunya kantil loh nek kuku dijabut loro apa betul? Nek sampe arep ngicipi rasane mati loro apa ora? Kukumu pritili sakit badan apalagi nyawa sing kumpul sungsung balung sa oyot-oyote kaya apa nek dijabut rasane? Tapi kecuali uang-uang sing lomo besok dijabut nyawa ora kroso Allahumma mula nek cinta kepada dunia ojo terlalu donya niki ojo digokke ati gokke kene wae nek wis ning kene kok ana sing butuh keke lomo awake dhewe Allahumma katamu berlebihan cemburu tak beralasan membuat diriku tak oh maaf karena sayang aku takut kehilangan diriku wong sugih iku paling wedi ditinggal ke dunia nih. Aku takut kehilanganmu paling wedi kekasih ditinggalkan kekasihnya aku takut kehilangan kita aku takut hidup tanpa dirimu aku takut aku yang
bila kau pergi meninggalkanku. Oh Sumini, anda senang ai Sumini kok bi. Salam Muhammad. Ad-dinu lana wal aja seneng-seneng tok. Enten dawuh Kanjeng Nabi pengin swarga apa neraka? Ana wong telu sing cilaka aja meneh kok mlebu. Ambune wae ora entuk. Ngeri ora iki? Ngeri. Ngeri muga-muga ora sampeyan kan. Lah sinten niku al awalu sing pertama? Pengin bejo napa cilaka? Pengen mulya napa ina? Mulya. Dereka dawuhe Kanjeng Nabi, diiling-iling eling. Ana wong telu sing bakal cilaka. Aja meneh kok mlebu swarga nang. Ambune swarga wae ora entuk. Engko setek ditimuki-timuki. Muga-muga ora sampean. Amin Allahumma. Yajiduna ra'iatal jannati wa la yadkhuluna. Sing Allah banter muga-muga lunga kaji. Amin apa ngramung niku amin ya. Sholawat Muhammad. Korsek to ya iki. Engko dosa. Selamat Muhammad. Ana wong telu sing cilaka aja meneh kok mlebu. Ambune wae ora entuk. Ngeri ora iki? Ngeri. Ngeri muga-muga ora sampeyan kan. Lah sinten niku al awalu sing pertama? Qati urrahi. Sing megot rohim sanak raket sing megot seduluran mergo seri-serian gengsi-gengsinan mula kula jenengan dikumpulke bareng-bareng jak solawatan iki hirangkan dendam di hati kita balik dadi aja lawase kula panjenengan sedaya kuwi kabeh ikhwatun sedulur sedulur salah wase Allahumma wes umpamane ana sing urung iso mbayar utang mangkel apa mboten niku bodho-bodho pas wayahe buta dijaluk ora nek nyatane ora iso mbayar ya didongake muga-muga iso mbayar ora mung didongake kaya ana zakat goreng karena saya untuk nampo zakat. Sallallahu Muhammad. Ya Allah. Siji nek ana wong kok nganti memutuskan persaudaraan tidak akan pernah dapat masuk surga. Mula bareng-bareng sing padha rawuh. Adik-adik sedaya, bapak ibu ingkang minulya, muga-muga kula jenengan seduluran besok tekan swarga. Amin Allahumma. Seduluran karo Kanjeng Nabi, seduluran karo para alim ulama.
ulama, para wali, barokah uripe, selamat donya akhirate. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Allahumma, kamu dan aku adalah satu, satu cinta. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad. Seduluran guyub rukun selawase janji. Allahumma sallallahu Muhammad. Seneng meloro, wasani. Ora bakal entuk ambune swarga aja meneh mlebunan. Sapa kuwi? Akun lil walidain. Wong sing duraka nglarakake atine wong tuwa. Mula dikandani kiai. Iki bareng-bareng gandrung Nabi, ayo ngaji selawatan derek Kanjeng. Mula Kanjeng Nabi dilahirke yatim. 6 tahun ibuke sedo, Kanjeng Nabi ora duwe dosa karo wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Awake dhewe nggal dina agawe dosa nglarakke atine wong tuwa. Iki dina yuk bareng-bareng donga. Muga-muga bapak ibune sing isih gesang pinaringana panjang umur. Sing bapake wis ora ana muga-muga di ngapura dosane. Ibune sing wis ora ana muga-muga jembar kuburane. Amin Allahumma. Ayah semoga Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Allahumma sholli ala Muhammad. Adik-adik cinta kepada bapaknya enggak? Cinta kepada ibunya betul? Saya iki nek kira-kira ana wong ngantemi pakmu apa yang kamu lakukan? Ngantemi dhisik. Nek ana wong nganti jiwit ibumu mbok kapake. Jiwit dhisik. Sik kowe aja ngenti wong liya. Nek ana wong sing larakke wong tuamu mbok kapakno. Kamane pateni. Engko sik to di mukidi. Sing larakke atine wong tuamu ora wong liya kowe dhewe. Apa wae mbok pateni awakmu dhewe. Selalah Muhammad. Iki dina gawe seneng atine wong tuwa ya nang. Gawe seneng atine mbokmu. Ora kudu duit akeh sing mbok kekke ning sampeyan nganut. Ndongakno sing ning alam kubur muga-muga mulya. Amin Allahumma. Seneng atine wong tuamu sing wis ora ana ndelok anake do rukun karo kancane. Gelem selawatan mulyake nabine
rahmate Gusti Allah diturunke, derajate wong tuamu didhuwurke. Allahumma amin. Tak terbayang sing nganut karo mbokne. Allahumma mengko tekan omah sampean wis njaluk ngapura karo wong tuwa. Ampun napa dereng nek urung kul tekan kene sampean ngoh mara nggone wong tuwa njaluk ngapura. Dene awake dhewe njaluk ngapura didongake wong tuwa mulya donya akhirat. Amin. Allahumma hai manusia tang lho hormati yang melahirkan dan darah dagingmu susunya kegedean masa banter-banter kodol jiwa dan ragamu dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu. Elek-elek oh sampean kuwi lho. Oh sampean apik dhek ngene. Sik, ngene lho. Bagus miturut maamu. Lho, maane ibune kuwi nek ana anak-anake dielek-elek wong liya sing paling orang terawat terima maane yo anakmu kok pesek ngono pesek yo ben mae ngono mae sallallahu Muhammad bayangno rekasane wong tuwa yo nang ibumu le ngandung koyo ngono rekasane kira-kira nek wong hamil niku ana 5 kilo mboten Bu telung kilo napa ora. Wis ngene wae kowe goleko semangka sing bobote telung kilo. Nek kepengin latihan. Gogongke kene terus dingineke kaya gandul kaya ngene. Lunga-lunga gawonen penak napa mboten iki? Penak napa mboten? Rekoso. Wong tuwa kaya ngono. Mula iki dina nek kepengin swarga njaluk ngapura wong tuwa dhisik terutama ibumu yang melahirkanmu nglairke rekoso aku tahu nunggon bojoku maksudnya ora tau nglairke ora nunggon bojoku kaya ngono rekasane ya Allah ngeden ya Allah aku ya malu ngeden kempolku nganti gua sang mergo digreok. Masyaallah. Muga-muga barokah amin Allahumma. Muga-muga sing do rawuh saat ini jadilah anak yang soleh dan solehah. Berbaktilah kepada kedua orang tua. Jangan sampai durhaka. Neraka akan menanti kita. Ora sah besok wong niku agawe dosa duraka karo wong tuwa. Seksone ora sah besok ning neraka. Ning donya wis disiksa Gusti Allah. Ora ana wong urip mulya nek durhaka karo wong tuwa. Iki dina
bareng-bareng golek donga waline awake dhewe sing ketok sing ijih ning alam donya ibune bapake yuk dihormati iki tawuhe dawuhe Kanjeng Nabi. Muga-muga kula panjenengan selamat donyane, selamat akhirate, kembali kepada Idul Fitri lomo paling ora karo wong tuwa. Amin Allahumma amin ya rabbal amin ya ayyuhan nabi. Yang orang tidak akan pernah dapat surga apa leh mlebu swarga ambune ora itu sinten mudminul khamri sing senengane ngombe arak senengane mabuk-mabukan ora sampean dimuki di wong gandrung nabi kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh ora usah ngombe ngono kuwi wedang dhewe enake sapore sayange rumono ning kene tekan muskuran jalan suho wedang jalan udung arang jiwe dewe piye ta iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Angkat tangan semua. Muga-muga sing angkat tangan Kanjeng Nabi maringi syafaat. Dadi anak sing bekti karo wong tuwa. Ya Allah sing angkat tangan niki Gusti, jenengan ngapunten dosane. Ya Allah maringi panjang umur wong tuane. Ya Allah barokah rezekine. Sepisan-sepisan saged ziarah Mekah Medina. Ya Allah husnul khatimah matine. Ya habibi ya habibi. Oh,
ala Muhammad. Mugi-mugi kula jenengan sedaya mboten termasuk tiang tiga niku. Siji. Napa Udul? Orang yang memutuskan tali persaudaraan. Yang kedua, wong sing duraka karo wong. Sing nomor 3. Nah, ngombe jayong jayene teko. Kula niki muga-muga kula panjenengan dingapura dosa balik kaya ajal lawase melih. Tidak ada dendam di antara kita. Tidak ada dengki di antara kita. Awake dhewe berusaha untuk jadi wali-waline Gusti Allah. Ora eman-eman kaya cah cilik, ora eman-eman anggone perkara donya. Awake dhewe donya duit iso digoleki seduluran angele sak pore. Yuk bareng-bareng NKRI. NKRI. Selawatan. Bertaubat. Gandrung Nabi. Muga-muga barokah. Mekaten ingkang saged kita aturaken dateng panjenenganipun guru kita. Sepatah kata, dua patah, tiga patah. Patah-patah. Kula aturaken, kula njenengan mohon barokah. Amin. Amin Allahumma. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.